sing tak tunggu kowe ngajak neng Tawang Mangu asik ngandini srengenge ono kene aku nunggu kowe asik lanjut Pak rasa penak ya. Tuanduk terus Mas. Tuanduk lho. Lah iya ngene terus 100.000 kok ya. Gala-gala Mas. Ketoke kok ya. Masuk. Masuk. Jancane kowe nang endi? Yo. Gentlemen, yo. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak. Yo, lolo. Nanti lisin srengenge aku nunggu kowe. Tak SMP Dong janda kowe ora teko. Patang glondor metu. Apane mau sing entek patang glondor. Nek ya wis hebok ngono, Pak. Heeh, iya kok ya. Ya, masuk. Jancane kowe nang endi? Gelagatku. Weh, iyo. Yupriani. Atiku sujono. Ngajak karo wanita liya. Lali janjine. Mbak Tia. Ini digantos penyanyi ya Pak, biar ganti. tidak bosan. Gantian siji bawa siji. asik New Metri
Siapa Ratri moe ling manis janji setiaku iso anduweni marang Satya Sulaksmi. Asik. Mungkin aryo tonggo susah bro ning batinku wong bagus antep ngrasa atimu tresnoku telus jroning setiaku iso anduweni marang Satya Sulaksmi. Bro ning batinku wong bagus antep ngrasa atimu tresnaku telus jroning kalbu ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sirna senajan nyawa oncat saka raga wis tresno ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno. Langsung Mas lali janjine Mas Slamet nggih. Oh, langsung oke karo bose kok.